Niki Pak idolane arek-arek Sugeng dalu sowan kula macange ya Mbak Yu Lembo dalu wong ayu Mbak Elisa Orkarus nggih Sugeng Wilujeng menapa Sugeng derek mawon sami mawon nggih Wilujeng Wilujeng napa Sugeng Sugeng mawon Sugeng oke dadi non sewu Pak nek nggon basa ki nek Sugeng ki kanggone piyai putri ya nek Wilujeng ki kanggone piyai kakung ya oh kok beda iku ana jenis kelamine maksudnya nek saya ke cowok gitu bilangnya apa Sugeng oh kula nggak maturi panjenengan Sugeng nek aku ning awakmu Wilujeng oh panjenengan ten kula Wilujeng Wilujeng ora Wilujeng oh kok nek kula kali pedalang Sugeng nek wedok podo wedok susah ya nek ngono kuwi dadine susah kuwi dadine lah ya Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus inggih alhamdulillah panjenengan saged rawuh saestu luar biasa dalu niki wah saya cantik jenengan ono geleme biasane nek dalang kaya ngono kan hati-hati iya pancen dalang siji ki moduse ya ngono kuwi lah ya aku iki melu wis kawit jaman balak sak samene yo ngono kuwi lah ya mau Mbak Hani yo cantik aku munggah yo cantik iki kabeh yo nene cantik to berarti anggere anyar ngono terus anyar cantike engko teko omah kowe di WA piye ingin ngono kuwi ingin mengajak pentas kembali lah ya durung rampung lecet ki carane selak ngantuk rengkun kowe iki ngawur ning kok pas lho piye to kula karo jenengan lak wis ndek prasetya to Pak padha-padha iso nutupi wirak tur wong lanang reng wong lanang lho iki kok lengke lah iya wong lanang kok sentral figul kepala rumah tangga lho lanang lho iki iya lengke berarti mengke kula nggih ajeng bales nggih lanange jagat baguse jagat bagusing jagat dalang siji-sijine sing ganteng dalang siji-sijine ganteng sajagat raya tur ora tau neko-neko tenane aku nderekke Pak Marsudi kawit taun 95 sakyahene urung tau krungu kok jeneng dalang iki kok demenan urung tau krungu saestu belas berarti jejek ora belok-belok jejek ora jejek jejek nek jejek iki gareng Purwodadi ya jejek jaja itu jaja jejek oh lah ya Pak ya Pak ya kudu koyo ora tau neko-neko beneran bener tapi ibu kok ngono ibu prihatine gede gitu turune wenek pinggir kali enek pinggir kali prihatine ning pinggir kali oh main ning pinggir kali oh tak kira tepane kodhokno piye kok ayo dahare lho dahare napa ning pinggir kali selikur dino apa ora dahar sego selikur dino ora dahar sego apik berarti ya prihatin gentur tapane wingko suwe-suwe tepake ula lho Bang ya ora wong sego apa selikur dino kok dipangani terus rasane piye ngono lho kok oh iya wis kula iki dadi panutane kanca-kanca yoga-yoga kanca pesinden ya lho ngeten iki ya Pak ya nggih leres Kang Gareng lha nggih salim sik pokoke mung kula ron jenengan sing ngerti nggih iya wis ngawake dhewe walah pidak jempol kau ya pidak jempol kau pidak jempol kamu laki-laki sama laki-laki ya pidak jempol kok jempol ya ada rahasia kan di antara kalian ngono loh iyalah merahasia kowe merahasiakan ya wis ra apa-apa sing penting sing bagus sakit sowan mriki Pak tapi Mbak Elisa mangsuli sing ngajeng tindakipun dipun sekecaken sing mungkin ngoten para pamirsa kula boten kula piji-piji sedaya kemawon ingkang sampun make lumpuk wonten ing lopongon Jambon menika ingkang wingking menapa wonten ngajengan pinggir-pinggir lah sedaya semuanya Mbak Elisa nduk mboten ngajeng nggih
ngajeng. Ngajeng. Bahasa Jawa sing tepat. Nggih, sampun niki kula capet-capet. Belajar ya itu to Pak wong ora asli piyai Jawa. Ora ya ora asli. Mula nek klerune kudu dibenerke. Sing bener ngajeng. Ngajeng. Senes ngang. Ngajengan. Ngajengan. Nggih, mugi-mugi si sedaya mawon pinaringan sehat. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Menapa kemawon pangajeng-ajeng sageta kasembadan. Lan menapa pados rejeki saged lancar sedaya. Para petani-petani paringi tetanduran ingkang sae. Pedogong paringi laris Tanjung Kemping. Reng. Iki omong apa ta, Reng? Anu wis anggepen ae ngrungokke radio telesonik entek batune ngono lho Pak. Memang dialeknya seperti ini. Oh, iya, karena iya. Mbak Elisa mohon maaf nuwun sewu tidak asli piyayi Jawa. Iki wis iso ngendika Jawa wis matur nuwun. Asline saking Serang ya, Nduk. Seko toli-toli. Aku aja diseneni, aku lho dong aku api iki yo. Aku seko toli-toli. Kok saka toli-toli. Aja diseneni. Aja diseneni. Diselosoni kok direboni wae engko. Sing Hah? Apa? Direboni. Dudu senen rebo seloso. Jangan dukani. Jangan didukani. Jangan dimarahi. Dimarahin. Asli saking Seko toli-toli. endi kuwi? Toli-toli. Bapak Ibu, bapake saking Toli-toli. toli lah ibuke. Lambelu. Oh, Kuwi bapake saka toli-toli, ibu saka Lambelu. Menika wonten Sulawesi Tengah. Walah saking Sulawesi. Sulawesi lho Pade. Lah ya Sulawesi. Ya. Kuwi sing tengah. Ya toh, Sulawesi sing tengah. Wonten Mula nang kono kuwi enek sing jenenge toli-toli. Ya. Kaya tau kenal alamat niku. Betul. Kuwi alamatmu kok Kang Gareng. Alamatnya Mbak Elisa iki lho. Nggih, benjang ajeng nganu nggih wonten mrika saged. Oh nggih. Matur nuwun, siap Mbak Elisa. Nggih, wonten toli-toli. Toli-toli. Napa wonten Lambelu milih pundi monggo. Nggih. Lho, nama desane Lah ya Reng, piye ta? Mbak Elisa malah nglambek-nglambeke. Lambelu lak nglambek-nglambeke to Reng. Ngene lho Mas. Arep nesu jenenge kuwi ya bahasane kono. Ampun nesu sampean ki. Ora. Sampean ki gulane wis 28 ana aja nesu-nesu. Lah kok manggon nglambek-nglambek nek lambelu. Ya. Genahke. Karena bisa terjadi salah paham. Coba. Kalau Pak Dalang mau ke Lambelu besok, coba kalau naik pesawat itu dari sini ke Palu dulu. Di Palu. Dari sini di Palu dulu. Habis di Palu, minggat dulu ke daerah Bonkopi, mandape wonten Toboli. Lah iki lho. Toboli menyang poso. Wis ngelokne Lambelu Toboli sisan. Reng korban wis masih bodoh Reng. Yen Pak Dalang pengen tindak rono naik pesawat. Iya di Palu dulu. Turunnya di Palu dulu. Terus Di Palu. Aku di Palu lho Reng. Hah? Remuk cok doboli barang lho Reng. Lah iki sekti. Lah nyatane lahir di Palu malah urip. Palu itu nama daerah, Pak. Nah, iya Dek ya. Iya. Nah, Di Palu. Terus pergi ke Bonkopi, minggah niku inggil nggih, terus mandape Toboli. oh. Kok nek wis di Palu terus munggah terus doboli. Gerak. Wah, sesuk tak jadono lah. Dolane kudu sing rada ado sepetek. Ben ro wong doboli wingi ya. Nah, ini Toboli niku poso lanjeng lan niku daerah Merwali Lembelu niku. Lembelu doboli. Ayo sing tak eling-eling. Doboli. Ya kuwi nek kuwi gampang eling Kang Gareng gampang Ya, eling. pokoknya di ngapunten ya kalau banyak ketal-ketul atur Bu Munarsi yang sudah mengundang menimbali kula sempanuwun menawi kathah ketal-ketul atur kula nyuwun pangapunten. Rai. Pokoknya dianggap kowe kabeh mudeng ngono ya wis ngene. Mudeng, mboten mudeng. Ya mudeng. Mudeng ya kono, mudeng ya kono ya Reng. Ini apresiasi yang Ya hebat. pancen ya
bahasa Jawa isih belajar kok Reng ya. Seorang Mbak Elisa sing saka Sulawesi ngegulang basa Jawa, ngilmu Jawa, dia pesinden ya dalang. Wah, jan luar biasa. Moko asli wong mriko. Lah nggih ngoten to, Pak? Ya pancen. Iki apresiasi yang hebat untuk Mbak Elisa. Tepuk tangan. Sembah nuwun sedaya. Nggih. Ngene iki. Menika kula ajeng asung panglipur mbok menawi wonten pamundutan menapa tembang ingkang dipun kersakaken. Alon. Mbok menawi wonten tembang ora tembang. Tembang ingkang dipun kersakaken kula mengke saged ngaturaken. Piye, Pak? Coba ngene lak kaya kudu ngono rasane. Ning irung iki kaya piye ngono, Pak? Apa ning irung apa? Tapi inilah khasanah budaya. Iki saurunge Mbak Elisa nglelipur. Ya. Mbak Tatin dijumenengke. Oh nggih. Iki tok wis mumet ditambahi kuwi. Oh niku kakang kula ingkang cantik jelito. Coba monggo. Kita panggil presiden luar biasa yang sangat berbobot. Yang sangat berbobot gamoy. Saya mau tamasya dari kota bisa Sugeng dalu wong ayu Mbak Tatin. Ije sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cangek Emas Jalan. Wah luar biasa. Yuh. Wong yunget. Yunget ki apa? Yunget ki apa? Yunget niku napa? Ayu banget. Oh ayu banget ki yunget. Oke. Oh nek yunget ki ayu banget. Aku mau ayu tok. Iya aku mau ayu tok. Kamu yunget. Yunget. Ya. Berarti Pak Dalang kuwi Gus nget. Apa Gus? Apa Gus Net? Bagus banget. Oh bagus banget. Rambutmu wong. Apa Reng? Rambutmu sing dawa. Ya. Buatmu wah. Mbak Tatin Reng. Ayo diterus kita. Piye? Mbak Tatin apa? Lah ya sing mbutmu wong ke Mbak Tatin maksudnya. Jenengan iku lho. Oh aku. Lah padha dawane kok. Dikawai yo. Jenengan nggih buatmu wah nggih rambute dawa panjenengan nggih rek maneh nggih panjang. Lah iya kan padha dawane to. Nggih nek Rambutmu dawa to, Tin? Nek apa? Rambutmu dawa to? Nggih enten sing dawa enten sing cendak, Pak. Loh. Lah ya jeneng rambut kayu warna-warna to, Pak? Warna-warna, Pak. Ya bener, Pak. Lah, kita Ana rambut. sing dawa, ana sing cendak. Cendak. Rambut sing endi sih? Ngono lho. Umpama sing ana sirah iki jenenge rambut, mula patut diarani dawa. Aku tak tekok Tatin Kang Gareng. Ya entar Nek rambut dawa manggone nang apa, Tin? Tengen sirah mriki. Lah nek rambut ndek. Rambut ndek ya warna-warna. Lah ya ana ngendi wae? Nang carane niki alis. Heeh. Niki rambutnya cendek. Heeh, terus niki idep, niki nggih rambut cendek. Heeh. Nggih terus niki nek tengen mriki niki brengos. Heeh. Teng mriki niki jenenge janggut. janggut ki jenenge apa? Jenggot. Jenggot. Terus nek sing teng dodo niku simbar. Oh simbar. Terus teng nggen cikil niku jenenge Ora urut Sing telaten to. apa to? Sing dhuwur mata jenenge Iki idep. dhuwur Ayo mata. alis. Nah sing pas nggon mata. Idep. Nah nggon brek nggon kene dhuwur lambe, Brengos. ngesor lambe, Jenggot. dodo. Simbar. Nah, Terus nggon cikil. Aja langsung rono. Lah ngendi? Ya mampir kantor kecamatan sih. Kantore kecamatan tutup. Dadi aku ora mampir rono. Oh, tutup to? Tutup. Mula peteng tutupan. Terus Mbak Tatin kuwi letening kok. Napa?
letening. Letening. Letening ya apa? Letening ki apa? Kulite kuning. Oh, aku iya, tak iya. wis diwasno letening ki. Mas Jalang, kula nggih gadah kangge jenengan. Apa? Limuceng. Oh, lagi. Tijarnana gitu. Ponorogo lho Tin. Iki jambon lho ya. Kok tawaro aja kelakon iku mulih kelakon Lek. nggon ndas. Iki kan apa limuceng. Limuceng kok. Limuceng apa Tim? Oh nek ngantek saru awas lho ya. Mboten saru nika. Limuceng menika talimu kenceng. Oh, tak. Aku ora nggo tali iki. Niku sing tinggi ngenali nggen gulu niku napa? Udu iki kolor iki. Kang berarti lor muceng. Sing Bus. Napa? sing nggo sabuk iki ya tali. Piye kok tali? Lah kan udu tali ta iki. Kan sabuk. Sesik ta. Sajake dalange wis ora iso ceng ya. Wis ndo. Oh, maksudnya taline lah taline. Taline wis ora iso ceng wis ndo. Lah apa kok pengakuan piye, Mbak? Seng apa ndo? Sajake iki tak Goleki kene taline peleke lho. kan gareng. Lah piye? Heeh. Nek Pak Dalang ki selalu ceng, Ndo. Oh, Reng, Selalu kenceng. sawangen reng. Pripun? Isih ceng ora reng? Kenceng, Pak. Saploe sampean tak obati dadi kenceng. maksudnya taline? Hah? Taline diobati. Iya. Nek ngene jenengan limuceng ora? Lho, ceng terus aku. Wah, kuwi Oh ngono. ora nek kendone ceng terus aku. Taliku kok ora. Ono taline ngene Pak Gareng ono. Ora. Ning ngene Pak Dalang ra eneng, mbok muceng. Tapi yo iso limungi. Apa limungi sah? Ah, Limungi ki apa? linggohmu sewengi. Oh. Limu. Aku mak tratap sah. Padahal yo ora pati ongi. Aku yo tratapanmu tak Iya, kira Kak. lungguhmu nglunggui limuli kuwi mau. Tratapan. Oh, Jawa yo ono singkatan-singkatan. Ya memang itulah. Ya jenenge ngono kuwi wong Jawa ki oke-oke ngono. Digawe cepet Iya, iki. cepetke. Lama tak jumpa dengan Pak Dalang, gimana kabarnya Pak? Kabare sae Mbak Tatin. Oh nggih, alhamdulillah nggih menawi sae nggih. Alhamdulillah nggih Mbak Tatin. Nggih. Pripun kabar jenengan? Sehat? Pekli. Pek iki apa? Pekli iki apa meneh? Ya kuwi anak-anak. Ini bagus ini kita semalam kita singkat-singkatan ya. Ya, Jadi so bagus Pekli iki ini. apa oleh? Pekli iki apik sekali. Apik, apik. Rasa dadak kanggo menika kabaripun Pekli Pak. Nggih, kabaripun panjenengan Mas Gareng? Penget. Apik banget. Oh, alhamdulillah. Mbak Elisa pek apa Mbak Elisa? Heeh. Kok malah guyu? Iki ngerti kok. Elisa iki kabare pek tokli. Apik tukli apa? Apik matuk sekali. Wis. Oh. Pek tok liyo. Pek tukli aku. Ah. Apik matuk sekali. Iya. Ha nek iki Sing endi? iki Heeh. pek mude. Maksudnya? Apik mbokmu gede. Ngono lho. Wah, jan Oke. wong iki kok isine mung pratapan tok. Lah iki sing marahi Pak Dalang lho, ket mau nyontek kon kok kabar kok nganggo singkatan-singkatan. Ampun nganggo singkatan. Aku iki sing tak bayang-bayange limuceng kuwi. Soalnya wis ra iso mau kok ya. Dadi ning bayangke tok ngono. Iso. Masane kok. Iso. Ndek ben ra iso saiki wis iso setelah terapi minum biomoringa. Nah, Ah, nggih, kon nenten Mbak Tatin, kon nenten Mbak Elisa. Nggih, nggih, nggih. nggih menika nderek sowan wonten Jambon nggih, Nggih, Pak Mbak Dalang. Tatin, nggih. Nderek ndedonga kagem sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin Allahumma amin nggih. Menika malam hari ini bersama Mas Gareng yang memakai pink. Kok kaya permen to saja iki. Loh, iki mengku tegeskan sesuai tempat kan. Jambon. Jambon dadi Ya. nganggo pink. Nah, iya, Pink iki basa Jawane jambon. Ono Tapi kok kaya permen ngono lho. Dadi aku Kowe nyawang aku kaya apa? permen. Loh, nek permen mbok dimut. Lah nek permene semene terus ikine sepiro? Ya sithik-sithik. Saka ngendi? Ya, Saka milih. ngisor apa dhuwur? Ya milih ora wae. Ora piye. Liya dina lagi ora patek penak awakku wis. Lah ngopo lho jare kon
Niki sekali diyani tenan eksekusi di tempat tok Pak niki. Bahaya. Pokoknya dirawasi bahaya ya Mbak Tatin ki ya. Mulane aja nantang ya. Pengen ngopi mau? Ora. Kon ngopo nek permen kon ngopo? Didol. Kayak cah cilik-cilik didol. Nggih menika Mbak Bila wonten pamundutan lagu menapa Nggih, Pak Jalan? nggih Mbak Tatin nggih. Monggo. Lagunipun sing sajake Sekueco napa nggih Mbak Tatin? Pripun? Nderek jenengan, monggo. Oh, derek. Menapa, Pak? Hah? Ayang-ayang Sing nganggo bawa sik saora-orane. Podang kuning. Oh, podang kuning. Podang kuning sak bawane Mbak Tatin. Oh, nggih. Siap. Iki sing tengah lanange ya. Iya tengah ki nang sing lanang nang tengah. Wedok loro nang pinggir. Kaya apa jenenge? Apa? Bebek. Bebek piro? Pancuran Pancuran? kapet sendang. Pancurane sapa? Pancuran kamu kan? Cowok kan pancuran kapet sendang. Pancuran diapit sendang. Ya. Sendange Aku sendang, dia juga sendang. sendangmu apik. Enggak kena. Lumutan. Maksudnya? Hah? Maksudnya piye? Sendang kono kae lho, kono kae lho. Oh, kono. Tak kira Kono. kono apik kene kono lumutan kono ta? Wong kaya ngene iki du pancuran. Lah apa? Padasan. Padasan ya. Bawa-bawa. Saking sinten? Ya Mbak Elisa. Oh, nggih. Mbak Elisa. Nadyan wujud temong baksi Elok. Elisa, dalem sampean senengane peksi sing manuk sing gedhi apa cilik? sing anu sing alus cilik rapopo. Sing penting halus. Ya, Upamane kaya manuk perci barang kuwi ya. preci kekeciliken. Kecilikan. Ya, Rada gede sithik. sing rada gede sing preci apa? Enek. Jenenge manuk ancel galeng. Kuwi manuk apa, Pakde? Neng sawah. Ya. Kuwi neng galengan. Ya. Kuwi enek manuk sak gedene sak dhuwure perci. Oh ya. Mlakune itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik belok. Bisa belok. Seneng aku sing. Lah kok belok nyapa reng? Lah kok belok ning ngarepe Tatin nyapa? Timbang jegur kedung belok. Tak anteni lho padahal wis tekan ngono ceracrit-ceracrit bajantengan ngene kok ora wani. Oh, sini ku jenenge manuk ya, Pak ya. Manuk ancel galeng aku. Hobine nek Mbak Elisa manuk kuwi mau apa? Ancel galeng. Yen kowe apa tin manuk tin? Manuk Garuda no. Oh iya. Gede no. Gede ya. Besar apa gede kuwi? Gede. Kok glegeken. Sehat tok. Oper Mbak Tatin. Tengah lho. Kon tengah jarene. Kowe iki lagi pisan kok. Lah aku manut kono ya Kono loro. Goleki si podang jenah. Pada aku kok mikir, tadi kan aku senengnya ancel galeng, podang kuning yang halus kecil. Golek kurungannya gampang. Neng ngono Mbak Tatin Garuda gitu golek kurungannya sepiro yo. Kita yang duwe ya Pak De. Kurungan. Ora tau dikurungi kok. Bebas weh. Sing penting wulune dirembyake ngono wis ora ketok. Mikir aku kan.
Nah, aku ya bingung kok. Nek golek kurungan Garuda lho. Iya toh. Mula kan nang kebayang-bayang Mbak Elisa iki terus tatri kene maneh Garuda kurungane sepira. Angel lo ngingune piye? Ya kan dibiarkan begitu saja, toh? Oh liar. Iya, liar saja. Nek goleki kurungane Pak Degareng sing duwe iki biasane. Ora duwe. Ora duwe toh? Nggon kuwi ora tau tak kurungi ben brondol mbok ben. Kan duwe manuk. Tikus. Jangan terdengar lho Pak De, malah tikus. Jan, awak anggere ketemu kanca-kanca niki tenan Pak, ora is jan kaya ketemu rombongan tawon ndas tenan. Kok tawon ndas? Selekit tenan. Meneng aku tak bawa. Saurarane aku iki kowe mung sarjana seni padha, aku ki eskar. Eskar apa? Sarjana karawitan ya. Sarjana karaoke. Iba bunga ing atiku. Dong bayangke apa sih iki? Iki dong bayangke tikus apa piye? Oke. Apa-apa ra beneran. Tapi to Pak De. Bapak dipaidu terus. Nyanding bisa dadi tamba. Podhang kuning bawane pun Pak. Nggih, monggo langgamipun Kang Gareng. Nggih. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Moga-moga terang ora krasa esok awan nganti wengi.
mapan nuwun Kang Gareng, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Cobi ampun lenggah rumiyin wonten serat cobi kula waca. Nyuwun gending nggih menika ninggal katresnan versi jaranan dari Ling Tien Kung. Cina Pak, Cina niku. No, singkatan apa Cina itu maksudnya? Cina. Lin Tien Kung. Bumi Reok Ponorogo, gerak terapi tanpa alat, tanpa obat, tanpa ragat. Latihan setiap hari Selasa dan Sabtu di lapangan Desa Jambon. Oh, nah niki wonten sing jenenge latihan untuk kesehatan. Untuk kesehatan gratis. Nggih. Pokoke terapi nggih senami pun wonten. Terapine wonten, sename wonten, sing baku kabeh nggo ngudi kesehatan. Kesehatan wonten mriki. Lapangan wonten ing taman mriki. Saben dinten Selasa kalih Sabtu. Nah, iki woro-woro nggih masyarakat. Niki penggerak saking Bulurah niki. Ya, saking sinten mau Luceng sinten mau? Niku lho. Ling Tien Kung. Ling Tien Kung. Ling Tien Kung. Kenal ora kowe? Lin Tien Kung. Kuwi ketake anu Kakang Adi karo Limuceng mau lho. Ketoke. Wonten malih Kang Gareng. Saking Bos Mbako Bapak Marni nyuwun langgam setunggal camping gunung Sri Huning terus kalih Srampat. Wonten malih Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Katur dumateng Pak Dalang Marsudi Bolongsono. Kula nyuwun gending setunggal nggih menika nandur ngunduh kaping kalih eling-eling Banyumasan kaping 3 Rengu. Gending menika kula tujuaken dumateng kanca-kanca setia di mirengaken kalian ngopi cekap semanten saking kula tak sesanti Jaya-Jaya Wijayanti Suradira Hadiningrat lebur dening pangastuti wassalam saking Ratan Tengah Mbah To. Nah nggih matur nuwun rawuhipun Mbah To dipun sekecaken Mbah To. Nggih Mbah. Sak rombongan sedayanipun nggih. Tasih wonten Pak Dalang. Tasih wonten malih. Nggih, pun. Sampun tadi ada Sementara titipan sampun. juga dari WA Yuseli Kebaya. Iya. Nih deket aja. Nggih. Ini tadi minta mawar kuning nanti. Mawar boleh kuning. Nggih. Nggih. Mbak Serli Kebaya. Yuseli. Yuseli Kebaya. Nggih, saking Monggo kene, Pak. Nggih, saking Ponorogo iki. Nggih. Napa riyen iki? Monggo, Mbak Tatin napa, Mbak Elisa? Caping gunung nggih. Caping gunung. Nggih. Nggih. Monggo. Niki sing bawa kula Elisa Pakai jengkleng ini. sing jenggleng Pak D Gareng. Oh iya, aku di sana lagi. Sik titikoni sik Gareng kuat jenggleng apa ora? Kuat to ora Pak Pak D? De. Ya tak usahake. Tak usahake. Kuat wong lanang kok Pak ya. Ngatasi, Nah, wong Kak. lanang kok. Lanang kok kuat. Ning iki sesuai perjanjian lho iki. Ya. Jengglenge manut karo bahku lho ya. Heeh. Oke, suwe ra gojek kok iki. Ya omong ngoreng. Lho, Takon karo yagane. Niki mangke Karo penabuhe. mangke tak tokke tikus. Jengglenge manut obahku ngono. Nggih, kanca plek kok. Bawa riyin. Monggo. Loh. Masya Allah, wong ning panggung kok ngrebuk rokok ki. Engko wae to. Wah, nyambut gawe sik kok wayah rokok. Aman pokoke. Awor yoga seneng apa? Awor pengrawit niki seneng kula. Iki sing ngendang lagi dahar kok ya Mas ya. Endi? Kok sik lagi. Lah iki ngenteni mandeke kok ket mau yo ngene terus kok. Ngenteni mandeke kangelan wong iki nyeselepan kok. Oh, tak kira lagi dahar sik dadi kok sik dinteni ben dilek sik. Pancen ngono kuwi. Oh. Monggo. Ajeng sing niki napa sing niku? Lah kowe pingsut. Pingsut. Nah. Iki cara Jepang apa cara Indonesia? Sing Kok nore, dak? sing ngene iki lho Oh, apa? gajah wong karo semut kan. Terus Menang apa? tetep Nang kowe. menang tatin. Kok iso? Jempolmu karo ditunjuke kono gede kono kok. Menang kono. Ya wes, Berarti aku wes. sik ya. Pas apa sing? Elisa. Kayak maji-maji loh. Pak De Gareng, Oke, jangan oke. mengganggu Iya. ya. Iya. Saben bengi Toto reng. Siapa? nyawa Dipolne reng. Pol.
Rodok kandel masalahe Mbak Tatin ki. Wong rodok kandel kudu lemu ancang-ancang kudu dhuwur tenan. Oke, Pak. Kona kurma plek tok. Ora ngono to. Ya dituthuk to. Dituthuk. Cepake gamelan kok malah panggunge sing dituthuk. Bah, jare njaluk rokok. Njaluk rokok karo tikus. Dituthuk. Piye iki baleni? Ya baleni lho. Iya. Jan bener kok ya kaya tikus kok ya iki lho. Jajal tikusnya lenjengleng kayak ngapa ya? Kendangnya urung udah Pak. Yen memajang hamong karo jana or kuning. Jebul ming mak plekenyi. Wes. Kowe iki temane ya ora urip. Pripun to, Pak? Pengrawit to ngeten iki pripun to, Pak? Mbok jenengan kabari sing sae pripun ngoten lho. Lah sae ora ki ana kowe to. Maksudnya, Mas, maksudnya dijenggleng. Dong jenggleng ora to janoe. Yang ngene iki ya bayaran ngene iki ya. Ya, wis manganmu ki wis. Wis. Kaya ora entek kok ya. Kulit kendang barang katut ki engko. Coba nek Elisa sing nembang jajal. Coba nduk awakmu nduk, sliramu nduk. Dipol nereng. Iya Pak. Iki lagi berusaha. Ngerti kok Pak. Apa sing dadi klangenane kok. Walah napa reng? Kuwi anggere kok lambene mandeg, tangane obah. Nek lambene obah, tangane mandeg. Wong ketemu wong tuwa kok kudu disiksa wae. Ayo, kelong sisi balekke pentole. Sini lagi apa sana? Aku seneng lagi mantep. Jos Pade. Jos Pade. Wah bahaya iki Pak. Lagi nang kono jos nang kene ora muni kon minggu mau Tatin karo Elisa kok beda to ora? Kok beda? Mbok kanca-kanca iki kok nyalahke aku. Karepku kono iki ya tak jeleng ngono kok. Sik ya nduk tak nang ngene mbok wek sik ya. Ya kudu adil. Mbok wek. Senin Selasa Rebo nang kene, Kamis Jumat Setu nggo kowe.
Terus minggu nih minggu Nggo bareng no. tak kira nggo. Mangapunten Mbak De. Anu Mbak Tati. Kok Mbok De? Kula lha yo mbasake anak kok ya. Kula badhe ngersake. Ngersake napa? Jenggleng. Oh, jenggleng. Oh, panjenengan saged jenggleng kula? Insyaallah saged. Oh nggih, mang cobi nggih. Injih. Ngapa kok rono-rono? Lah kula bingung goleki. Piye ta? Lah sing ngarep ngendi sing mburi ndi? Ngece kamu ya. Iki sing ngarepe genah kene lho. Ya ora mesti. Kok ora mesti? Wong iki ya kaya ngarep kok. Ora mesti. Jasal wani nek ngono wani. Madhep rene. Ndi? Lho, kayak tutup lho wis kaya ngarep lho. Kok ngece nek demok-demok aku bayar lho. Hah? Bayar. Waduh, Reng, Lur. sarwa larang lho, Reng. Lha iya, Pak. Demok bayar kuwi. Demok tok wae bayar. Aja meneh kok demok. Tlapake kuwi kok dumuke bayar lho, Reng. Bayi nyat mereke dhuwit tok cah iki. Lah ya kok wani-wani nih demok nggon aku kono ane ngene. Njasel nek wong lanang mbok ora demek ngono kuwi ngapa to nek wong lanang iki mbok rasa demek kaya ngono. Kaya ngono wong wedok iki nek didemek-demek ngono iki jenenge wong lanang iki nek kurang ajar karo wong wedok iki ngene iki aku ya sengit to ya nek mesti ini iki kok. Oh, tak bales kowe. Bales nek wani ya. Oh, tak. Cepet. Wong lanang iki nek dingeneki wong wedok iki nek dingeneki kira ya rasane iki ya sengit ngono kuwi. Wong wedok pelecehan jenenge nek wong lanang ngono kuwi. Heh. Wong edan. Wong lanang ngenekke kok, Pak. Kowe lara, Reng. Heh? Lara. Lho penak kok lara piye. Kok isesane lho. Oh, aku nek bales kowe ya bahaya. Mesti aku langsung dihukum. Kok dihukum? Lah itu kan dilindungi yang namanya badan hukum. Badan hukum? Apa? BH. Aku ora nggo BH kok. Wah lah iki. Wis repot, Reng kuwi. Mbrucut, Reng. Wis berarti wis siap-siap iki. Aku nganggo bathok kok. Pak nganggo bawa. Batokan nih, Pak. Batokan nih, Pak. Batokan. Ayo, Reng. Tak usahake iki. Heeh, usahake. Pacitna Sarwi Ayo. Aku urung krasa, Mas. Terusnya aku urung krasa. Aku wis ngantek pecicilan ngene. Ala ora menggur grisi tok, Mas. Ngene ora krasa. Ora. Jenenge gedang kepok godhong ijo. Apa? Nggon kowe wis ngepok kono kurang jeruk. Kok isa-isa. Lah yang apa to dadak ngene-ngene? Lho jenglenge ngene kok. Ya kan jengleng mundur ya iso ngene kok ngene-ngene. Lho mundur bau. Lah kok bau? Lho mambu. Ya kan liyane ya kena ta. Jenglenge piye? Ya paling ora apa mumbul apa piye kok ngene-ngene. Ya kowe nyontoni sik. Kowe mumbul gandulan lampu kuwi. Terus? Aja mudhun nek urung tak jambak. Loh, maksudnya apa nih? Anu wirone. Piranku? Nah, kowe gak Gila sing kulinan jambak apal gitu. Apal gitu. Ngono ya. Ning iki njuk sapa meneh ayo? Arep tetep aku apa Mbak Elisa? Penak kene. Panggah penak kene. Penak apa? Kono ya sanggup. Penak Elisa to, Reng? Lho kok sampean iso pirsa? Loh. Lah iya, penak Elisa apa penak Tati? Oh, penak Elisa. Oh, cari coba. Oke. Panas anyar iki Piye? Tapi anyar iki. Baleni panas udan anyar. Baleni meneh
baleni sik anyar kok. Panas udan. Berbuat nang kono kok lembuang nang nggon aku iki maksudnya piye? Hah? Hah? Berbuat apa? Maksudnya jajal dipraktekke baleni. Aja timo Trin. Coba gareng kok kaya ngono kuwi. Kuwi le berbuat nang kono panas udan. Aku pada tempat sampah ngono apa piye? Loh, iku iki ora kok tempat sampah. Lah kowe mau buang apa? Ngabari. Ngabari apa? Bar kokono. Kok sih bar kokono kok njek aku? Lah yo ngabari ben kowe ora bingung golek. Kok kaya buang ngono? Loh, jane ono apane kono iki? Aku delok iki ono apane? Yo ora apa-apane. Kok sik iki mau kok dibuka kaya gembol lemper mau. Delok lempermu. Tin, aja sembrono. Jero ana tikuse. Ana tikuse. Tikuse ketake semaput tak selentike ben tangi ngene. Aja dislentik mesak. Lah apa? Iki wis cacat kok. Ulune ning gulu kok. Niki varian boten. Varian. Varian niku. Nggih. Golek tawon. Heeh. Golek Tawon. Nyamarimen to, Sa? Ngentup aku. Lah tenan to? Bocah wayah dintup kok. Warga Jamben mugi sehat panjang yuswa slamet raharjo lan rahayu. Oh, amin. Allahumma amin. Katuran parian. Ngapa? Parian. Pariane piye? Lah pun monggo tawon ngentup bathuk Terus nyenol. tak kira parian ngono ya. Tuku galon. Konde duwe. Masuk galon tuku galon. Oh, kamu pengen mie di galon? Kok Terus? Tuku galon. Tuku galon Biru warnane. Krungu apa aku pingin? iya Kira kok meneng. pikir aku ki budek ngono ya. Mugi warga Jamben lancar rezekine. Allahumma amin. Ayo, sapa meneh? Lah menika iki anggota kok niki. Oh iya. Seragame anyar malah Biru-biru. saiki wah jan gelungane dikeki Apa wulu? wulu apa? Apa wulu? Kembang jambu. Jan kaya tarangan di sana. Yo parian. Jiro lupat monem pitu parian mboten Pak? Ayo sampean antek kok kono to. Oh, yo seragame beda iki kawan dalang kok protes. Ya Bu, iki sing nom dhewe iki. Ayo. Bu negara. Pripun? Sing garwane Pak Dalang. Ya ora percaya ngapusi aku iki. Sampane mesti jlomprongnya aku anggere ketemu. Iki garwane Mas Marsudi. Ngapusi. Mas Marsudi tindak nggonku sing digawa wonge cendhek rambute semeren apa. Lagi kok malah gawe mongkok to, Reng? Uncek sing digawa uncek. Uncek. Mangga Bu Dalang. Niki pariane pun entek. Tuku. Heeh, nek entek tuku ngono. Ulaan. Entek diweni gareng. Wah aku urung entuk apa-apa kok. Ya Bu, parian Bu. Nano mojirut
Wani bayar piro, Pak Gareng? Dun. Wani bayar piro? Wong kula rene golek melu jenengan kok kon bayar. Yo. Lah iya kok ngakon aku. Pira-pira tak bayar, Bu. Wis aku wong mampu kok duit kintalan kok. Tenan, anakku jajan ciloke 3 yuta. Sangu sekolahi 4 yuta. Tak kon bablas karaoke. Tuku reng. Tuku reng. Iya, tuku reng. Wadahi kerdus. Enak reng ade kerdus. Oke, terus tuku reng diwadahi kerdus terus Yen Mas Gareng heeh kaya Allahumma amin. aku ora omong lho. Manut ya. Gawe lega kanca ki entuk amal kok. Kuwi Sidule. sindane kaya susah men kuwi sapa kuwi. Nang. Yo. Yang gorang gareng kok tuku graji. Yen Mas Gareng Terus ndang munggah kaji. Allahumma amin. Kene. Yo mesti no. Nah, sing apik ya apik. Yo. Nah, sing Sangu kuwi mesti. Endi? Karena apa? Kene. ngampil 50 enten. Lah, mosok nyileh lho. Anu kene. 2000 selawi. Oh iya. 2000 selawi iki tidak ada uang cash. Transfer ya nanti ya. Rekening listrik nanti. Wi, kiwane sing cantik iki. Nek kula senengane ndonga. Nah, iki Apa nyanyi apa sih? bocah rung di dosa. Oh, presiden weton pondok iki ngeten iki. Heeh. Jadi Terus Tuku aki menyang Sukoharjo. Mugi warga mriki tansah tentrem raharja. Allahumma amin. Ya sekolah lah. Ayo jejernya. Ana genteng rongkone mencar. Mas Gareng pipise napa lancar? Lancar apa ora, Pak De? Lancar apa reng? Lancar apa ora? Lancar. Mergene nek mampet ki sengkil, nek kelancaran ya anyang-anyangen. lancar. Mau tak ukur enek 2 meter enek kok. Oh, alhamdulillah. Lancar berkat bio moringa. Yo jejernya. Terus Ana puli ana puli terus kok lunyu-lunyu. Windrawasi men kuwi kok. Terus Sindene Pak Marsudi dasare ayu. wah iya tenan kok. Kok gur tok. Ya. Yo jejernya. Judule bisa omong ra? Saged Terus menyang kebon nganggo topi warga Jamben sawerane pundi? walah Lagi disiapke. ya kok malah kaya ngono to kowe iki Parinake. heeh Aja ngono kuwi. Lah pripun? Neng kene iki nggone dhewe aja njaluk saweran. Lah nyuwun apa? Lho, ora entuk njaluk saweran. heeh Entuke. Nek iso aku jalukno sisan. Pun rampung, Pak. Saya. Cek siji. Ndi? Kae. Loh, tak kira speaker kayak mau, Cik. Tak kira kontrol panggung tak kira. Mas Gareng ku yo ngenyek. Iya, iki sing duwe wilayah lho, sing duwe wilayah. Kandhani ae. Asli. Tuku bumbon. Tuku bumbon ki tuku kuwi lho Pak, tumbar bawang lho Pak. iya gunahke terus Diwadahi toples. terus Warga Jambon tetap sukses. amin Allahumma amin cukup reng Cukup. kabeh iso parian Pun parian kabeh terus sae kabeh. iya Donga nggo Jambon.
Garenge urung. Garenge urung kok kabeh wis. Gareng ayo reng, ayo Dik. Oh, dalange barang urung. Dalange ya urung lho. Dalange ya urung ki sing penting dhewe kok. Heeh. Dina Kliwon. Apa kuwi, Reng? Dina Kliwon. Ah. Dina Kliwon. Iya. Dina pon. Tuku uyah. Ya, terus Warga Jambon pinaringan berkah barokah. Allahumma amin. Dalange. Yo. Dalange. Yo. Enggak, Pak, katuran parian. Dawuh saking penonton niki kesepakatan penonton. Pak Dalang parian setuju? Loh, kalah masa, Pak. Loh. Monggo. Wah, apik, Pak. Sik to, Reng, engko sudah parian ta, Reng? Iku dereng to niki, Bang? Urung kok. Tuku pitik. Mong dalang ki tukune pitik. Ayo. Paling ora ya unta no. Dalang sapi maksud ngono ya. Pitik. Pitik. Dibumboni laos. Loh. Biasane kirek, Pak. Cari cah. Pilih sithik sing ora duwe brengos. Oh, iya ngelem awake dhewe. Iya timbang ngelem wong liya. Wong tugas iki ndongake Jambon kok malah ngelem awake dhewe. Wah, dalang kok ini tanggap terus malahan ngene. Bisa. Sudah semua. Sudah. Ya. Sapa nyar parian. Iku yoga ya kabeh. Idem pun. Panas udan. Ya. Udan panas lengaling. Capek. Ya. Gunung. Tuku dedek ngobet tiang bojo ndablek cepetno lawang. Ageyong dik kentil dik. Ageyong Geyang dik kentil kentil geyang. Nandur jahe neng galengan nyambut gawe bebarengan. Akan pilih ageyong dik kentil geyang Apa iki giyong kentil? ya ora mau kentil ya geyong barang. Giyong Kentil kentil geyong giyong kentil. kentil geyong. Oh isa ya. Bisa digawe Oh, ngono kok. ta. Bisa. Kang Gareng. Dawuh. Mergo limbukan engke berang apa ki budal limbukan wis wengi Reng engko rodok molor wektune Reng. Ora apa-apa ning kene iki wayangan barno sesuk jam 11 awan ora apa-apa Mas. Ora apa-apa. Ah, terus Nadyan wadon sarata ono meya ono ino mane banyu oe he yo ha ayo lo yo
bandolio sinande-nande hojahu Uno terjadi seko jago Sarati sampai kemae cerak diterke Yang manggung kasih capek ngono mae suwung Syukur bisa gunung kisah tapi raja ini orang ilang kone bodoh lara coy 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 ho ho boy Syukur bisa jalan gunung desa dari raja ini orang ilang Nggih. gunung padalah Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, bayang tenan. Wah, ngelok. Kang wonten Mbak Tatin, Mbak Elisa iki suasana. Kang Gareng. Nun. Menika matur geng panuwun nyipun Bapak Dewan, Bapak Kateni Bendol tesih kepareng kami. Nggih. Nggih. Cobi nyuwun gungan Diatur nyuwun berkahipun supados jumeneng mriki. Oh, nggih. Kanthi mboten ngira-ngira raos kurmat, monggo Bapak Dewan Punapa sekalian kali Ibu Lurah. oh ngoten nggih katuran tindak pepanggungan Pak Kateni nggih kalian Ibu monggo katuran Nika ndang putipun nggih wonten siap campur sari nggih wonten garap gamelan napa campur sari siap nggih. monggo Pak Dewan monggo Bu Kepala Desa kasuwun tindak panggung monggo Monggo. Oe o, oe o, ae a, oe o, e o a, a o a, tua, o
ingkang kepareng tindak panggung Ibu Lurah Kepala Desa Nggih. Bu Lurah nggih. Nyarirani nggih menika Bapak Dewan. Oh ngoten. Bapak mboten kersa tindak panggung Bapak. Nggih, saderengipun nggih sugeng dalu dumateng sedaya kru Sabto Arga. Saparga ngaten Nggih, nggih. Sabto Arga. Sabto Arga nggih matur suwun sanget ingkang sampun kersa napa niku ngramekaken Nggih. dalam rangka bersih desa Jambon tahun 2025. Mugi-mugi saged berkah barokah amberkahi sedaya masyarakat desa Jambon. Amin, amin Pak Alamin. Bu Lurahku koyo lho Kang Gareng. Nggih. Menika kula ngadeg jejer wonten mriki mboten piyambak. Menika katuran minggah sedaya punggawa desa Jambon. Oh ngaten. Nggih monggo. Kersane Toprak, Mas. tambah Ya. regeng ngaten nggih. Nggih. Instruksi dari Monggo Mbah Wo, sekali-kali. Aduh. Nah, ngoten. Ora kurang sawah wae lho. Oe oh. Oe oh. Ae a. He oh a. Paling kulon apa setiane kelakon. Nggih, matur suwun sampun piteksa kersa. sembodo sedaya. Nggih. Niki dipun kenalaken napa mboten nggih? Napa sampun hafal? Kula nggih no dikenalke. dipun Menika tepangaken rumiyin Bu. nggih. Monggo formasi perangkat desa untuk sikap siap ya. Nggih, lebih lengkapipun nggih Sikap dikenalaken. sempurna. Nggih, Nggih. sakjalipun sampun kenal sedanten kinten niki wau. Menika ingkang paling ujung menika Mbah Wo Kadisun, Mbah Wo Mbureng. Mbah Wombureng. Nggih. Wau sampun Puyaine gagah. Sembodo. Siap. Lah menika niki wau sengaja kula ajak hiburan. Kersane mboten teng saben. Yo hiburan. Ayo hiburan yo nyambut sawahe. gawe. Ngaten. Nggih menika Mbah Wo Kateni, Mbah Wo Sumpel menika Mbah Wo senior ingkang wonten Desa Jambon. Luar Ngaten niki. biasa. Wah niki Mbah Wo Lah sing menika budaya. sing meleduk kados dalang ya niki. Menika Mas Yudi. Wah niku dadi dalang kabeh ora payu. Inggih menika kawur kesra. Inggih menika ingkang sebelahipun ingkang ganteng putih metur iki. Ayo, ayo, ayo. Pak Carik. Pak Carik. Wah, ya iki sing dinteni. Inggih. Celorot. Istilahipun menika bojo kula ngaten nggih. Pendamping saya Nggih. dikala di kantor desa ngaten nggih. Nggih. Menika Mas Eko ingkang sebelahipun Pak Carik tasih bujang napa pun krama, Bu? Lah menika pun bathi 3. Oh, malahan kaya sik. Iki tak entek niki regamu rek iki. Ketoke putih tapi pun 3 niki asile. Menika ingkang sebelahipun menika Bapak Matyani menika staf kasih pelayanan. Iya, iya. Menika Ustad ya. Wah jan Dados gedhe dhuwur. Nggih. Lajeng Terus ujung piyambak. Ujung piyambak menika Budi Santoso. Menika kathah sanget pendamelanipun. Wah. Menika juga MC-nya kondangnya Jawa Timur juga. Luar biasa. Terus napa niku nggih misalkan kagungan hajat menapa kemawon Jambon menika sampun mumpuni. Lah alhamdulillah kantun kirang wayange dalu menika ngundang Pak Dalang Marsudi Bawaleksono. Ngoten. Lah niku, lha iku wau pun mboten bayar niku wau gratisan. Cukup LA. Ngoten wae nggih. Dereng lho Bu. Wes esuk nek wis sukses wis tak semayani. Mas Budi Santoso menika jan luar biasa. Nggih, Swantene serba bisa. sae, nggih. Nggih. Menika